Iya. Oh! Hot! Lo! Wah! Nyanti ini. Weh! Lo! Wah! Eh! Hai! Tapi! Oh! Wah! Ah! Oh! Hot! Iya! Eh! Wah! Tapi! Wah! Hot! Lo! Ah! Lo! Iya! Hei! Hei! Wah! Ah! Doyo! Wah! Oh! Hei! Hei! Iya! Ah! Wah! Hei! Hei! Iya! Hei! Hei! Wah! Ah! Iya! Wah! Oh! Hei! Ah! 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 Oh! Ah! Wah! Doyo! Ah! Hit! Hey! Wah! Hut! Wah! Lo! Lo! Hot! Ayah! Hut! Wow! Hey! Hot! Ayah! Hot! Oh! Oh! Wangen del-del iki munyo iki. Iya, iya. Oh. Oh, he. Oh, hot. Oh, hot. Oh. Hit, hit. Hush. Oh, iya. Parah. Oh. Wah! Wah! Ayo. Wah! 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 Parah. Lani wong. Ah, bekok weh. Lo. Wah, ayo. Woi, Dian. Ho, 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 ho. Woi. Wah. Ho, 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 ho. Wah. Wah. Hit, hai. Lo, lo.
kabeh para wadyabara. Gulungan genderamu bangsa Padaman. Ayo, ndih mungsuhku maju rene. Remek hati larang ngepepek lah. Wah. Gatotkaca iki Siwa Jayadrata ya. Ayo nyoba kaprawiran cobaan. Wah. Weh, ya. Ah! Wah. Wah. Weh, ya. Hop. Wah. Ah! Wah, aku kita sikil. Doyong. Wah. Hei! Wah! Ya! Wah! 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 Pripun man kabare? Wis rasah tekon kabar. Mletho ya mletho ngono bae kok. Lho, lha pripun to niku? Kok mletho niku larane pripun? Alah, dur. Sedulur-sedulurmu Kurawa iki jane wis kon perang pancen ora jegas. Kurawa iki apike siji poto. Loro kon methuk sinden tayub kuwi wis pancen bagiane Kurawa kan kaya ngono kuwi. Lah pripun to? Suwatama maju dipethokke Anoman iki mau. Wah. Enten munyuke to? Ana, mbuh itu undangan apa piye kok teko iki. Terus pripun? Menang sinten? Ya Anoman kok. Suwatama dicakat kuping mak cethet. Mundur dadi gotongan. Lajeng Kartomarma maju. Meng sae sinten ya munyuke neh. Wah. Anoman iki tenaga tuwa rek. Nah, tuwa-tuwa ning isih ampuh Anoman kae. Ya ngono Anoman ya ngono. Mancing wit mlembar ana mlembar rene sirahe Kartomarma nggo keset. Entek-entekane mung diburuki pot. Sinten ya Kartomarma? Oh. Lah lajeng niki wau Jayadrata mungsuh karo Gatotkaca. Wah. Bocah pringgondan iki enten ana komplit iki cacake. Wah. Dinawake Jayadrata ngantemi ora digawe rasa. Gatotkaca obah wae ora. Bareng didak sikile pate. Kejang-kejang kaya cacing kepidak. Jotos raine wis rampung. Wis dur iki mung kari kowe sing tak jagake ya Le. Menang-menangno ya Dur.
Yen to kowe menang wis ta aja dadak kowe ngarani apa-apa wis tak kei bebungah senengamu apa. Wah. Lah yen mung sak Anoman wis pinten banggane. Kowe wani karo wani mawon. Anoman mung munyuk tuwek elek. Ya syukur yen pancen kowe wani karo Anoman. Ning kowe wis nata batinmu to arep tanding karo ampun. Wong kula niku pangeran kok mau ditanding karo munyuk. Wani karo Anoman. Wani ora. Wani mau. Wis ta. Lah kok saya ora cetha iki. Mau wani. Piye? Wani ora kok mau brembik-brembik. Bae mawon. Ya wis. Yen pancen kowe mani ya mung kowe sing tak jagake. Aja kowe tak sumbarke rek kae. Nek mung sumbare bagi aku nek gawean tandang ngono. Piye apane iki? Wis ta. Nek mung dapurane ana mak. Lah iki cae. Wah, piye iki? Maju tatu mundur ajur. Ayo. Yen kowe arep mungsuh karo Anoman maju. Ayo. Yen kowe njaluk kewirangan tanding ana Anoman. Praitno hati-hati kelakon mati saka tanganmu aku iki. Wale. Men sak sumbar-sumbare. Anggere sumbar. Ayo aja dadak kowe ngendoni tekad maju. Cencang jenggot kronca-kronca. Ayo. Hop. Ayo ngantemo. Ayo ngantemo. Ora krasa. Ayo. Wah, ora kuat. Wah, ora tedas. Luput, mutjar. Yo, canda. Junjung sabetake, tak junjung untalake. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Dursasana jaya ala, dursasana jaya ala, dursasana jaya tempe bukir. Siap-siap. Ayo le. Ayo. Wah. Ora krasa nyomburi. As. Wah. Ayo. Ora tedas. Ora kuat. Luput mutiar. Yo. Tanda junjung sabetake. Tak junjung untalake. Ayo le. Ayo le. Ayo le. Dursasana jaya ala, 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 dursasana jaya tempe gembus. Ayo deh. Ora tedas. Walah ora yo. Wah. Ayo. Wah! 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 Ayo. Dursasana jaya ala, dursasana jaya ala, dursasana jaya ala, dursasana jaya.
jane. Marang Kakang Janaka yen sing dadi wong ketrima kuwi ora mung kowe dhewe. Ngerti ya? Wektu iki aku wis nampa nugrahane Gusti yaiku Wahyu Purbakayun ya wahyu ning katentreman. Syukur bagi sewedene Yai Prabu wis kasembadan nampa nugrahaning pangeran. Nanging Kakang Janaka nadyan aku wis nampa wahyu durung lega rasane ngatiku. Yen to aku durung bisa ngrebut derajat lelenanging jagat saka tanganmu. Kang mengkono Kakang Janaka. Mara gage seblakno dadamu tumuli tak teter sepira kang dadi kadigdayanmu. Yen biyen Dewa Srani ngakoni kalah ning saiki gandeng aku isih winang wong ing Jawata. Dewa Srani wis bisa nampa Wahyu Purbakayun tak kira ora ana kang bakal bisa mapaki kekuatanku. Mulat mara sang Haraduma asmunira kamanungsan Dewa Srani kaya mentas meguru anyar kowe ngugelengake marang kawanenmu. Bubar nampa wahyu kuwi kudune gedhekke kesabaran. Ning kenapa pemalah kowe njarak perkara ngasake marang kadigdayan. Janaka sing dodol kowe sing nukoni sirik aku nolak menantang. Mara ketoken kaseten wae Dewa Srani. Wah, remet dadi klaring epek-epek. Durung kalah.
gune aku ngeman karo kowe Kakang Janaka. Ning bareng tak rasa pedah apa aku ngeman marang urip ing kene margane mati. Ilang tanpa sangkan lebur dadi awuh Kakang Janaka. Ing kene marganing patimu mengkarek bakal bedah Praja Ngamarta dene. Waduh. Oh. Kang piye, Truk? Wah, ketiwasan, Gong. Iki mau Ndara Janaka dicegat lakune karo Dewa Serani ora pangling aku kae mau. Lah, terus Ndara nang endi? Oh, mas ora ngerti, Gong. Iki mau tak sawang saka kadowan Ndara Janaka ke Taman Jemparing terus ilang saka pendeleng. Wah, iki piye ya, Gong? Wah, wis mejanane iki. Ayo, bali nyang Praja Ngamarta matur sinuwun punta. Ayo. Dara, iya. Sawetara lumaku saka Praja Ngamarta tan ana liya mung kejaba ngupadi papan dununge Kakang Semar Badranaya. Nanging nyatane ngati dina iki durung krungu kabare Kakang Semar mapan ana ngendi. Wis dadi tekate Werkudara ora bakal bali marang Ngamarta lamun durung boyong Kakang Semar Badranaya. Lho, Petruk kae. Petruk mlayu-mlayu gawe kagetene ngopo? Oh alah sinuwun kasan apa? Nalika kula ndherekaken Ndara Janaka badhe madosi Bapak Semar wonten margi pinanggih Prabu Dewa Serani. Prabu Dewa Serani sengaja badhe menjahi Ndara Janaka sinuwun. Usana dados bandayuda sekawit Ndara Janaka menika mimpang. Namung sareng Dewa Serani nglepasi pusaka ingkang saged mlampah piyambak. Ndara Janaka ke Taman Gaman kula lajeng ngical tanpa karana den dudu karepe dhewe. Mergo manjing samudra tulya wadreng wiraganya legawa. Kowe lah dalawangune pendha wis ngerti lamun ta Praja Ngamarta bakal tak bedah.
Dewa Sarani, kowe wani ngendhangke Janaka. Pancen aku sing mateni Adimarma apa? Aku bakal mbelani patine Janaka pancen tak sengaja. Aku nantang Pandhawa lan bakal tak bedah Praja Ngamarta. Mumpung durung lakon ayo. Bali aja bacut, malah kepara kowe nyembah delamak anak tugel gulumu. Aja kowe dadak sesumbar kowe kondang minangka dadi gedhek agul-agul ngadilaga Praja Ngamarta. Sepira kekuatanmu? Nggih, margane. Glengkek karo Seni Werkudara iki. Tamana jemparing. Gusti ceh mayungi nglawan Werkudara ketitik. Werkudara ora mati nanging kontal saka palagan malah pun ibu uga wis badar nggir. Ibu, nadyan Werkudara mboten pejah namung sampun kontal ateges sampun suda kalih kekiyatan Pandhawa. Gampil anggen kula badhe bedah negari Ngamarta monggo Ibu. Keparenga Kanjeng Ibu memba jemparing malih tumuli kula sengkaken pejahing Pandhawa sanesipun Dewa Sarani. Aja kurang pangapura. Wis kinodrat cukup seneng anggone Kanjeng Ibu sabiyantu marang kowe kanthi memba jemparing ya nggir. Mula kang saking kula becik bali dhisik wae nggir. Mateni Pandhawa liyane kuwi tinemu gampang nangguh wancingan prayoga Dewa Sarani mekaten Kanjeng Ibu kepara nyata. Luwih saka kuwi gandeng sira wis nampa wahyu para bakayun ana dalan akeh godane. Tumuli bali dhisik ana dalan akeh godane nggir monggo kula dherekaken Kanjeng Ibu. Oh, Dewa Sarani. Menika pukulun Bathara Kala ingkang manggi kula. Iya, Dewa Sarani.
Tak kabarke jare kowe wis nampa Wahyu Purbakayun. Nun inggih, kaluhuran sabda paduka Bukulun, kula sampun nampi wahyu ning katentreman sebat Wahyu Purbakayun. Syukur bagi sewu nggir. Aku melu bungah dene kowe wis kelakon nampa nugrahaning Gusti. Kepengin banget aku bakal nyumurupi Wahyu Purbakayun kuwi rupane kaya ngapa to nggir. Bilih Pukulun kepengin pirsa monggo kepareng ngasta Pukulun. Oh, menika rek. Rama Pukulun Bathara Guru to menika. Ingkang memba Bathara Kala kepara nyata Dewa Sarani sumurupa. Mulane ulun memba kala mung ulun gawe dalan nggon ulun mundhut Wahyu Purbakayun saka tangan kita. Wahyu ulun pundhut sabab iki dudu wewenangmu. Wahyu Purbakayun iku wahyu ning katentreman sabab wahyu iki ganjarane titah kang wis pinter meper hawa nafsu. Nanging pageneo sawise kita entuk wahyu ora nggedhekke kesabaran kepara kita nggugu marang kamardikaning liyan. Buktine kita wani merjaya Janaka kang tanpa dosa lan bakal bedah praja Ngamarta. Kang mengkono kita ora wenang ndarbeni Wahyu Purbakayun. Wiwit dina iki wahyu kudu wal saka tangan kita Dewa Sarani. Waduh. Oh, Kanjeng Ibu. Kepiye Yayi Manikmaya pawartamu nggonmu njaluk bali Wahyu Purbakayun. Ya Kakang Bathara Maya kanthi aku memba Bathara Kala wis kasembadan ulun mundhut bali Wahyu Purbakayun saka tanganing Dewa Sarani malah kepara enggal tampan ana Kakang Maya. Gandeng usira tampa malah kepara ulun mundhut pamit bali marang Suralaya. Nanging pangarasaku Bathari Durga bakal nututi kang dadi lakuku Kakang Maya, mula mangsa barang Kakang Maya. Ya Manikmaya. Sira aja sumelang aku kang bakal murba marang Bathari Durga. Kang mangkon aku bali makayiwangan Kakang donga dinunga Manikmaya. Bathari Durga mlayu-mlayu eneng apa? Mboten kepiye. Mboten kok Kakang Maya. Kula namung olahraga kemawon. Olahraga kok salah mangsa. Isih kewengen. Aja kaget Wahyu Purbakayun wis ulun asta Durga. Pancen kowe iki kinodrat dadi dewaning panggoda. Mula ora aneh lamun kita seneng nginggokke marang kanugrahan kang pancena dudu Dewa Sarani kang entuk. Nanging gandeng guru welas marang sira dasare sira pinter nggonmu ndudut ati. Nggonmu dandan mesti tok kayang. Karepen ngluluhke atine Bathara Guru.
satemah manik maya luluh wahyu kaparingake marang Dewa Sarani. Yen kowe ora trima aja manik maya kang sira nesoni, aku wae uring-uringen. Kowe dandana kaya ngapa aku ora bakal gandrung. Yen Bathara Guru monggo. Nerada monggo. Yen Ismaya ora. Kula mboten dandan namung limrah mawon. Namung ngangge Upara Kumbakarna. Sakarmu. Saiki kepiye? Kowe arep ora trima apa kepiye? Mboten, kok sampun trima kok sinuwun. Kula mboten badhe ganggu dhateng Mayu Purbakayun. Kula sampun trima. Yen wis trima kowe baliya. Baliya nyandandang mangure. Mboten, kula badhe dhateng Sidik Pangudal-udal. Tuwi Kakang Narada. Oh iya. Mangsa Buduwa. Kula sampun asrep. Kula kangen. Kuwi perkaramu dhewe. Paduka ora namung kula kenekseni to. Iya. Tak sekseni. Kula wangsul rumiyin Kakang. Ulun kang bakal bali marang Raga Ulun iki malah Arjuna kaya dene woh kang wis mateng tiba saka wit nganti sura panapting mega malang. Inggih Pukulun, kula ingkang wonten ing Madya Gantang. Sumengka napa sira arep menyang endi Janaka? Kula badhe mlebet ing kawah Candra Dimuka kemawon. Apa sebabe? Lingsem sanget kula ningali sarating Basanta. Tinimbang boten guna gesang kula wonten Madyapada keduwung kula mlebet dhateng kawah Candra Dimuka. Sabab apa? Nembe kewala kula Bandayuda kaliyan pun Dewa Sarani. Kula kawon ke taman pusakanipun Dewa Sarani tinimbang gesang kula namung kawon kaliyan Dewa Sarani. Aluwung kula trimah mlebet dhateng kawah Candra Dimuka Pukulun. Janaka kula wonten dawuh. Nista pocapane ora kaya wong kang mati nglalu. Kuwi nista pocapane. Janaka lamun kita bakal mlebu kawah Candra Dimuka ateges kita bakal mati nglalu. Nadyan kula nista namung titah ngarcapada mboten badhe mangertos. Nadyan titah ngarcapada ora nyumurupi. Nanging batinmu kang mangerteni, mongko aboting abot lamun ta tumindakmu kuwi dingerteni kelawan batinmu dhewe. Janaka, nalika budal saka Madukara sira bakal menyang endi? Badhe madosi Paduka Pukulun. Nadyan Dewa Sarani bisa ngalahke kowe, nanging kita kudu nonton marang apike Dewa Sarani. Kanthi kowe ke taman pusakane nyatane bisa nyengkake lakumu ketemu kelawan jeneng Ulun. Sewu kalepatan kula tadah deduka ingkang kathah. Lajeng Paduka badhe tedhak dhateng pundi Pukulun? Ulun kang wis kasembadan njaluk bali Wahyu Purbakayun kang tinampa Dewa Sarani lumantar Bathara Guru, lan ulun bakal bali marang Raga Ulun. Menawi ngaten kepareng boten kepareng Wahyu Purbakayun kula suwun. Iku tinemu gampang Janaka. Malah keporayu enggal derekna ulun bali marang Raga Ulun nggih Janaka. Suwawih kula dherekaken Pukulun.
semanten Sanyaruri Kinayantaka ingkang sampun ngaraga sukma rikala semanten. Tinengga Gandharwa kekalih. Nenggih Gandharwa Mayadana kelawan Mayatirta. Sampun titiwanci biar padang gagat enjang cumlorot wangsuling Bathara Maya. Wangsul meringa ragane wis ngasta wahyu purba kayun kang kadheraken Raden Janaka. Wah, pukulun Pak, pukulun. Pukulun sampun kundur, wah paduka pukulun sampun kundur. Iya, Mayadana Mayatirta. Aku wis bali kanthi nggawa wahyu purba kayun. Tak trima banget marang kowe ya. Gandharwa Mayadana lan Mayatirta dene kowe wis padha nunggu kanthi rarja nggonku ana kene. Gandeng wis rampung kewajibanku malah kowe enggal padha bali marang papanmu dhewe-dhewe. Tumulindak wengakne lawange ngaragaku Mayatirta Mayadana. Oh inggih ngestaken dawuh pukulun. Ndara Raden Janaka kados pundi pukulun? Wis paripurna sing dadi kewajibanku nggonku mapan ala ing alam pangrantunan mula. Aku bakal nyuwun marang ngersaning Gusti muga alam pangrantunan diwalik dadi alam ngarcapada. Semar wis kasembadan apa kang dadi sedya kita Kakang Semar. Wahyu purba kayun wis diasta kelawan Kakang Nayantaka. Nggih, Den. Wahyune tak suwun Kakang. Mangke rumiyin sing kula omong niku kathah. Gandeng kula menika pamong kedah tumindak ingkang adil, Den. Mugi dipun sarantos saking sawetawis dumawaing Raden Werkudara. Ndara Werkudara ingkang dumawah wonten ing ngriki saking pundi, Den? Nggonku kuntal sok ora nanggana. Malah kaya dituntun lakuku iki malah ketemu sing tak goleki. Kakang Semar karo Jlamprong malah wis padha ana kene. Iki mapan ana ngendi? Nggih, Den, sekawit ngriki menika papan Sanyaruri. Namung sampun kula walik alam ngarcapada kados. Lan kados pundi larah-larahipun dene Ndara kula Bima ngantos dumawah wonten ngriki. Petruk mlayu-mlayu kepethuk aku kelawan Kresna kakangku. Ngandhak yen to Jlamprong mentas Bandayuda kelawan Dewa Sarani. Nanging Jlamprong dilepasi jemparing Kuntal mbuh ana ngendi tibane. Ora trima rasane atiku banjur aku goleki Dewa Sarani bakal tak pateni. Ning ora beda Janaka aku uga dilepasi jemparing. Banjur Kuntal nganti tekan kene iki. Prataning nata Ndarawati. Ndara niki malah sinuwun Ndarawati ingkang rawuh wonten ing mapan ngriki saking pundi lho? Iki Kakang Semar kang wis timbul. Inggih. Ya Kakang.
Aku kumadi marang Dimas Werkudara kang kontal ketaman pusakane Dewa Sarani. Nanging tenune malah ana kene komplit Yai Janaka ya ana kene. Bekti kula katur Kakang Prabu. Oh ya Dimas wis tak tampa. Kakang Semar kok nganti murca sira Kakang saka ngendi? Nggih sinuwun. Kula mapan ing alam Sunyaruri wigatos badhe ngraga sukma tumuli minggah ing Suralaya. Hawit Gusti matedhakaken wahyu purba kayun ingkang sampun tinampi dening Bathara Guru. Namung kalian Bathara Guru dipun enggokaken wahyu kaparingaken dhateng pun Dewa Sarani. Mongko sanes pancenipun Dewa Sarani mila lajeng kula gugat dhateng kayangan saperlu njabel wahyu ing ketampipun Dewa Sarani kala wau. Pangestu paduka sampun kelapan wahyu purba kayun sampun kula beta sinuwun. Oh mengkono. Inggih, Kang mangkono wahyune tak suwun Kakang. Wahyune tak jaluk. Wahyune tak jaluk. Wahyune tak suwun Kakang Semar. Nyun pangapunten. Kula menika pamong namung setunggal, mongko ingkang kula mong menika kathah bermila. Kula kedah tumindak ingkang adil. Mila wahyu badhe kula uncalaken kersanipun wahyunipun piyambak ingkang milih den. Kayen wis titiwanci kowe nitik marang sapa kang pantes nampa wahyu purba kayun mulai iki tak sawatke karben milih dhewe wahyu. Kauncalaken wahyu purba kayun gumawang ing antariksa ngupadi panitisan kainayanta ingkang tansah ngulataken lampahing wahyu Sang Prabu Kresna Raden Janaka miwah Raden Werkudara ndadar ketrimaning gesang. Wahyu tak ranggeh malah metu ngisor. Werkudara jeliping Kresna Kakang Wapa. Gumawanging wahyu purba kayun nyedhaki marang harga mataya. Ditotih, ayo. Gumawang konang wahyu datan rinaos. Wis nyaketi ungyaning harga mataya. Ing kono wis ana kang nyadang nenggih Narendra Pringgontaning Wah Begawan Anoman tan kantun Begawan Durna. Dadak sakala wahyu cumlorot manjing ing kancing gelunging Sang Anoman.
Kulun. Manteng ing cipta kula ketitik dewa mireng satemah wahyu cumlorot manjing ing raga kula. Wah menika kalian Kinayanta ingkang ugi prateng arga mataya bekti kula katur Kulun. Sungkem kula katur wa. Iya. Begawanan omen. Putraku Gatut wis tak tampa. Lan pangestuku tampan ana. Inggih, sanget anggen kula mundi. Inggih, sanget anggen kula mundi. Menika saking pundi Bu Kulun? Aku ngulatake marang cumloroting wahyu purba kayun. Pangestu paduka wahyu sampun kula tampi Bu Kulun. Anomen aja kliru penampa ya. Sing nampa wahyu dudu kowe. Lho. Lah wong kula sampun karaos wahyu sampun sumundhuk wonten kancing gelung kula. Coba iling-ilingen. Eling-elingen sing mapan ana kancing gelungmu kuwi mau sapa? Walah dalah. Pangestuning Siwa Semar aku kasembadan gayuh wahyu purba kayun. Wah kok ya lali ra tak tokke iki mau. Wah aku tiwas krasa mak slemet iki mesti wahyune wis manjing. Bae mak slemet iki dudu wahyu. Inggih. Den gandeng sampeyan sampun lair batos. Anggenipun prihatosaken dhateng penandhanging para kawula alit pramila wonten liru saking Gusti Satemah Paduka saged sembada pikantuk wahyu purba kayun Den. Nadyan Paduka mapan wonten kancing gelungipun begawanan oman namung tansah manteng semedi Paduka. Gandeng sampun angsal damel monggo Den tumuli kula dherekaken kunduring ngamarta wonten margi kathah godhanipun Ayu Semar. Wis kebiaran barang karo tapa iki tapa golek apa? Wong golek wayu Prabarini kok. Purba kayun kok Prabarini. Tuwek. Aku seneng. Terus iki piye nalare? Wis ta ora entuk gawe. Sing bayang galuh Abimanyu. Walah dalah. Pancen dewa ora adil. Bola bali mung Pandhawa lan anak Pandhawa sing nampa wahyu. Yen ora serong tak rebut ora bakal wahyu tumiba marang Praja Ngesti Kurawa Waton lanang nyekel gamandal wahyu purba kayun. Werkudara sing aglah ana tengah dalan karo Tamarmaya arep menyang endi goleki Abimanyu arep ngopo njaluk wahyu purba kayun ya tadhana tangan kuwi.
rangsang Baluwarti. Yeay! Hop! Ah! Oh! Ayo! Ah! Oh! Ah! Ah! Titir. Hey! On! Low! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Ndara Werkudara sampun wuru Bandayuda nggih Gus. Awit paduka nembe kemawon nampi nugrahaning Gusti. Inggih menika Ndara Abimanyu ingkang sampun mundi wahyu purba kayun. Sampun sirna sekathahing angkaraning negari. Inggih awit saking pambudidayanipun Ndara Abimanyu ingkang tansah tekun anggenipun gayuh nugrahaning Gusti. Kakang Semarya. Mugi lekasipun Ndara Abimanyu saged numrapi dhateng panjenenganipun Bapak Haji Ratmi ingkang minangka songsong agung wonten ing Desa Manding, Kelurahan Kepoh Kencana, saged tansah dados pengayoman-ngayomi dhateng para masyarakatipun satemah Bapak Haji Ratmi tansah manggih hayu-hayu rahayu niskala kiyat minangka dados pamonging para warga agung ing Desa Manding. Aku nekseni kanthi atur kula mekaten sampun titipur ning gati lelampahan wahyu purba kayun ingkang sampun kaboyong dening Ndarangka Wijaya pramila kunjuk dhateng Bapak Haji Ratmi sakukuban pun Semar ingkang ngaya wajib ngurmasi kathah lepat saha kiranganipun pramila mawantu-wantu pun Semar sakanca nyuwun gunging samudra pangan sami sabibaripun ringgitan sapengker kula saking mriki Bapak Haji Ratmi sakukuban warga Desa Manding Kelurahan Kepoh Kencana Kecamatan Pucak Wangi Kadipaten Pati sedaya para bebrayan agung ing Pati tansah manggya wilujeng nir ing sambikala Allahumma amin. Monggo sepisan merdika tetep merdika salaminya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka bungah bakal joget tandha syukur sumangga Den.